Nyuwun caping Caping gunung, gunung. Oh, Meduran, Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke caping Ayo gunung. Mbak Anting yuk. Adari. Cepat sembuh ya, Mas Gading. Nah, perhatianmu itu loh, memberikan semangat. Mas kowe sing Wis tekan goro-goro ya alhamdulillah. Heeh, wis tekan goro-goro iki sono ngendi, Truk iki, Truk? Iki sono PG Kebon Agung, Malang, Jawa Timur. Wah, apa? Ha iya. Wong mulane gayenge ora jamak ya. Heeh, iki nek adoh saka omah ya niki kok. Heeh. Tur iki ya sing kebareng sing nonton ki wis akeh. Dadi mau ya apa jenenge visi misi intine wis dijelaske ana limbukan mau teko. Heeh. Saiki kari minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Ha iya. Iki awakku wis rada ora kepenak ning ayo kudu semangat. Ha iya. Iki mau karang baterai HP ku ki entek. Lah terus kepiye? Ya mau ana apa jenenge? Pamundutan sing saka HP mau wis tak kirimke ning nomere Mbak Lintang. Mbak Lintang nyuwun anu pambiyantunipun membaca apa jenenge? Pamundutan. Heeh. Nggih, Mas Gading. Mas Petro. Mas Petro, nggih. Kalih wau tes enten caping gunung ta wau? Nggih, Nggih. wonten caping gunung dan pamundutan yang ada di HP juga ada banyak Mas Gading. Nggih. Anu dibaca. Dibaca. Nggih. Yang mana dulu ini nggih? Monggo pun. Nggih, ini ada nderek nyawer Mas Gading kalih Mbak Lintang. Kula Pak D Darto Banjarmasin. Nyuwun Mas Gading bawa nyidam sari, gandrung Mbak Lintang, nembangnya duet, matur nuwun, semangat dan sukses Mas. Sudah transfer 200, terima kasih. Nggih. Pak D Darto. Ini ada lagi Mas Gading, Nggih, selamat dibaca malam riyen, Mamon. Mas Gading, saya request tembang ayang-ayang Mas Gading duet dengan Mbak Lintang. Nggih. Tali AC 300.000 dari Mas Danar Mandiri Sleman Yogya. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, enten melih? Wonten, Nggih, sugeng dibaca dalu Mas sedanten riyen. Gading. Nyuwun jeneman glatik glinding ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo saking Ibu Suharmi Aza Depok Jawa Barat. Nggih, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Ajeng nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang atau nyidam sari dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dari Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, matur sembah nuwun. TT dari Lintang Paukir Fans request ayang-ayang yang nembang duet Mas Gading Mbak Lintang. Nggih, terima kasih. Sugeng dalu Mas badhe nyuwun tembang kadung tresno saking Yusuf Jepang. Nggih. Sampun transfer 200.000, terima kasih. Sudah Mas Gading? Oh, J, sampun iki. Sampun. Matur sembah nuwun. J. Nggih. Oh, J. Nggih. Yo iki ana meneh, Gong. Heeh. Diwaca, Gong. Yo. Pak Darang kula nyuwun gending caping gunung. Napa niki? Caping gunung napa niki nek ngaten iki? Wah, kula sok. Amit. Nggih. Pak Dalang kula nyuwun gending caping gunung Meduroan. Oh, nggih. Ingkang nyekar Mbak Anting saking Pak Ireng Druju Paga. Oke, nggih. Dari nyuwun
Caping Caping Gunung. Gunung. Oh, Meduran, Mbak Anting. Nggih, sekalian iki mangke Caping Ayo Gunung. Mbak Anting yo. Sekalian mawon Ayo, sakniki. ayo. Yo, bawa dhisik. Nggih, dibawani riyen. Monggo Mbak Anting. Ya mikir diuripke sik ya. Mboten usah goro-goro soalnya. Weh, iso jam 1 kok ora apa-apa ya ngadeg kowe. Yo. Heeh. Medun. Sampun. Ya. Radi waton ya Mas Gading. Nggih, monggo. Pun. Yo tenan kok. Mon memajang kon keruk janur kuning rati panas ojan lengale sayang caping gunung make apine akalaban lake inomena son barase Kula piye, Mbak? Di nganu, di Oh, ngejak, temani ngejak. Mbak Elisa. Oh ya, ayo. Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa, aku Jawa Madura ya. Oke. Langgam dulu apa langsung nggih? Manut pengendange, soalnya mut-mutan. Langgam dulu ya Langgam Jawa. dulu. Nanti jangdutnya cara Madura nggih. Oke. Oke, siap. Langgam dulu Mas Wahyu. Dek jaman berjuang jere kelingan pinta openi ning saiki ana ngendi
ning gunung tak jodhongi seko dosen nih Yohan ya. Amin. Nggih, menika wonten layang nggih, Mas Kakang, Mas Karim, Mas Petro sekalian dibacakan. Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro nih Pak, nggih. Nyuwun lagu meladiri nonce kutut manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9. Ya, pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa dihaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua di antaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau menghaturkan apa Mbak Lintang Kairo. Masih semangat ya? Masih. Luar biasa Malang pada ya. Iya. Ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Ngaten niki. Pun aman. Aman ya?
Semoga cepat sembuh ya, Mas Gading. Perhatianmu itu loh. Memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane ning karo wong wedok itu yang penting disemangatin Iya untuk memberikan dong. kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Nggak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Menghaturkan apa lagunya yang Apa ini indah-indah? tadi? Yang mana dulu Mas? Nah, derek Lintang ngajeng sik pundirin. Ayang-ayang? Ayang-ayang ya. Apa sendiri? Ada request itu? Gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Gitu ya. Membiat mayun eman Gandeng Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, Ringkas ayo, di tengah Mbak sini Agnes. biar ada hijaunya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada Oh, putih, ada putih. hijaunya. Nah, gitu ya. betul. Maju ke sini.
Wis kalakon semine lawase iso nyoriku dikani sanono sangimbang uloriko kutianane ati Sekoraya ana pesisire sangasana watase wedyan ngopi kang nangka raina iki son katon ngriko Sekalian ayang-ayang nggih, terakhir. Nah, menika wonten Mbak Oriza, sekalian bintang Kairo tadi diminta toh. Oh nggih. Nah, ini biar Mas Gading juga menyimpan tenaganya untuk nanti menyelesaikan lakon diganti sama ibu-ibu ya. Dan Mbak Oriza, Mbak Ika sekalian maju. Oke, ayo. Ayang-ayang ya. Monggo. Ayang-ayang. Ya. Bersama Lintang Kairo, Oriza, Ika Suhasti dan Elisa. Dan Mbak Elisa. Oke, biar disiapkan dulu. Ya.
ati kan nandang seni tenglian hanyalah aku kowe lapo katresna kang mas wong bagus kajaluk ojo tresnan ten durung kabis wengkang kosong arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni kadang donya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung kepisan ringkang kuwasa Kang Mas kowe sing ngetes sayang ralilo aku butuh kelangan Kang Mas mesti gandeng ati wong aku siji tresno iki abadi tema-tema ning asmara kuatno ati kula anggun kula ladang tresno datang kendhat saking coba rewangi kabadene laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Kang Mas mesti gandeng ati tong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kula anggun kula ladang tresno datang kendhat saking coba rewangi kabadene laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih ngawijar dewa-dewa ning asmara kuatno ati kula anggun kula ladang tresno datang kendhat saking coba rewangi kabadene laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih sampun Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong nggih. Piye Gong? Iki karang waktune ya wis ngoyak wis mentek waktune. Jam 2 wis kudu bubar ayo gak diteruske sik lakone sebo-sebo. Ho Gong ayo Gong. Nganggone apa wis nganggo srepeg biasa.